Kayak tukang syuting ya Mas, mesem-mesem. Mas Randy. Goyang guyu. Saja arep mundut lagu. Kontes
happiness without sinden gak sari lak ririk karo tukang syuting. Anake wis 8 lho. Kok dilirak-lirik. Awakmu ketambahan dadi 9. Malan. Oh, 9 njaluke 2, Mas. Mesa-mesa. Delet kas lak njaluk nomor HP. Delok wae. Goyang guyu saja arep mundut laku panitia ge sigra.